Oke teman-teman, ternyata saya sudah tidak sakti lagi. Lah piye ngecat sewengi semalam suntuk terima oleh untu tok iki lagi. Untu depan, untu pinggir karo apa nek ngaran iki? Mase ini. Lah iki nggo oleh iki tok. Iki jane kerja apa dolanan nek to. Iku maku duwe bojo kaya Roro Jonggrang itu sing kongkon gawe candi dalam semalam iki kira-kira malah mobat mabet teman-teman. Lah piye lah wong ngecat sing kari lungguh karo tangane di obah-obah nang ngene suwengi iki ora oleh apa-apa iki teman-teman iki. Trimo oleh lambene tok karo untune ngene. Lah apa meneh kon gawe candi dalam semalam ya teman-teman. Kira-kira tak usungi piye watune. Apa tak tumpakno gledekan apa tak tumpakno dam truk untuk watune candine iki. Ora aku lagi njupuk gledekan nek to. Kono wis nesu. Lah iki jagone wis kluruk kok ora teko nggon-nggon ki watune. Ora ya malah mobat mabit to kon gawe candi dalam semalam iki. Trimono ngecat sing karo tenguk-tenguk ngene lagi oleh emas tok iki teman-teman iki. Ki semalam suntuk ya teman-teman, kira-kira semalam suntuk itu makna oleh iki tok aku lah iki. Oleh moto barang iki moto niki tak gawe pink seperti ini. Terus kene niki memang tak bikin seperti ini ya teman-teman. Ora tak kei variasi-variasi soalnya saya ingin menonjolkan warna pink-pinknya ini teman-teman. Soalnya nggak dikai variasi kene dikai cat, kene dicat malah batu akike utawa permadani iki. Lah iki permata iki lho teman-teman, berlian permata iki malah ora ketok, malah ketok kakan variasi ngene malah iki ketok ngeblur ya teman-teman. Jadi nek emas tok ngene kan nek didelok kadoh lho kaya berlian yang berkilau-kilau ya teman-teman. Delok warnane kan kaya batu akik teman-teman iki. Warnane pink-pink koyo batu akik seperti ini lah iki. Delok to. Lho ya to. Nah iki kan ben menonjol teman-teman. Jadi nek anak variasine ngene iki, pinggire dicat ini iki malah pink-pinke ini tidak bisa mengkilat utawa ketok ngejreng ngono lho teman-teman. Biasanya kan wong-wong anak variasine. Nah ini enggak teman-teman, iki gak tak kei. Soal iki wonge manut saya jadi ya ora tak kei wis ngene tok engko ben nek digemain iki ketok teman-teman ping-pinge. Iki ada ping masa cuwilik ya tak cat teman-teman lho ya to. Masa sekecil ini seperti krikil ya teman-teman. Sak krikil iki koyoke sak krikil gitu teman-teman. Lah iki sing kecil sendiri iki. Terus kene iki ya urung ki masih tak coklat iki. Iki masih kecoret-kecoret. Kok dibuat keong racun ya teman-teman. Soalnya wong-wong kan keracunan iki perkara iki teman-teman. Perkara keonge mubet-mubet mulet-mulet iki sing garai penonton tuku ya iki lho teman-teman. Terus kene iki tak ping. Nek kene ku rondok peteng teman-teman pinge. Jadi ora nek pinge padang niki. Rondok peteng terus iki motone tak ping. Lah ini mripate tak ping ngene. Terus kene ya nek variasine. Lah iki masih kecoret-kecoret teman-teman, nanti kita sulami. Ki enek apa nek anari variasi biasanya kan pink ini tak bikin kuning. Terus untuk gigine iki banyak banget teman-teman. Soalnya iki saya pakai gigi 10. Lah iki bibirnya klasikan Jirolupatmo lagi. Ini pakai gigi 10 teman-teman. Biasanya kan 8 nek iki gawe 10 teman-teman ben ketok wakeh. Tur ketok cilik-cilik ya teman-teman. Terus untuk pinggirnya iki ya banyak. Nah iki mal lawas teman-teman, cuman tak perbarui. Jirolupatmo 6 pakai 9 ya teman-teman untuk pinggirnya iki. Pinggirnya iki tok. Jadi siunge mburi ke ra usah ditung teman-teman. Terus yang jembret kemarin sudah tak sulami lah iki. Jadi hasilnya seperti ini. Nek arep mari arep ngeklir kok ya tak sulami lagi teman-teman, tak teliti lagi yang pri rijik. Terus untuk bawane nah iki bawane seperti ini. Nah iki
pecute utawa apa nek ngaran iki. Iki lho teman-teman, apa iki? Variasine tak warna seperti ini terus tengahnya iki tak gawe kuning teman-teman, amprie cerah itu. Amprie apa nek ngaran iki? Warnane ketok-ketok ngejreng lek dibuat main lho teman-teman. Pas disunggi ngono kae kena kemul kan, kemul ireng teman-teman. Terus iki kuningnya ini iso mengkilat. Jadi nek mau dikemuli ngono kae, kemul hitam. Kene iki tetep ketok teman-teman. Nek digawe solah ki dunggahno ki tetep ketok kuning. Asline pink teman-teman, cuman ini tak bikin kuning ben padang. Terus untuk ikine iki ya wakeh 0 4 6 7 8 teman-teman iki. Iki untune ya urung beh. Iki semalam terima oleh iki tok teman-teman. Lah ini. Jadi semalam iki oleh iki tok. Iki emas-emas iki untune belum teman-teman. Terus iki ndah iki. Ngene kok akal-akalan gawe candi barang ya teman-teman. Ngecat urung apa-apa lho teman-teman. Mosok kon gawe candi dalam semalam iki ora yo malah mobat mabit koyo layang-layang ya teman-teman. Yo ngecat untune yo urung lho iki. Iki siunge iki nggur oleh untu piro kuwi nek ditongi. Alah nggur piro iki. Iki plungkerane untuk apa nek harus jenggere. Lah ini mubet-mubet juga. Lah iki irunge sangar teman-teman. Loh, irunge ini lincip seperti ini. Jadi yo ora lincip-lincip nemen, cuman penak disawang teman-teman iki. Untuk siunge, apa siunge? Irunge kok siunge. Irunge iki lho teman-teman iki. Delok. Lho sangar seperti ini. Terus ki sing takok kuas teman-teman. Lah iki. Jadi saya biasanya pakai kuas seperti ini. Iki kuas Joyko cuman tak rakit dewe teman-teman. Iki apa nek ngaran iki? Gagangnya ini pakai Vitek ini yang kayu. Soalnya sing Joyko gampang leleh nek kena thinner PU gampang leleh teman-teman. Jadi ini tak rakit sendiri seperti ini. Terus nek rondok gede saya pakai tabung ini. Lah iki kalian bisa beli di Shopee utawa neng online liyane kan akeh teman-teman. Kuas-kuas seperti ini. Gak salah ke regone 6.000 mbuh piro no teman-teman bijiane iki. Sing rondok gede sakmene iki ukuran ukuran piro teman-teman, lali aku iki ukurane iki. Pokok rondok gede ya iki ukurane iki. Ya pas sakmene lah iki. Jadi angan-anganan ya teman-teman, pas sakmene iki. Sak tanganku iki. Iki nek digawe puwenak. Duh, puwenak. Soalnya kenene gede. Nek sing cilik-cilik ngene iki asline penak digawe rondok gede teman-teman gagange. Inine bisa diganti untuk gini apa iki? Pengaite kuas ning gagang iki. Nah ini bisa diganti ya teman-teman. Iki yo gantinan kabeh lah iki. Nek gawe ngene iki, nah iki kan asli sing Joyko iki gampang leleh teman-teman. Lah iki gak tahu tak gawe nek model-model seperti ini. Biasanya tak poklek. Jadi lagi tuku ngono kae langsung tak poklek teman-teman. Tak poklek terus tak ganti gagang. Lah iki yo gampang leleh sing biru ini iki. Kok aku teman-teman nek sing biru-biru ini iki gak iso lemes. Nek mau golek kuas sing bulu ya teman-teman. Jadi jangan yang sintetis utawa nilon. Nek iso iki sing bulu lah iki. Ikan bulu serigala teman-teman iki. Iki bulu serigala, iki ya bulu serigala. Nah iki. Dadi engko enak nek digawe nguas. Wes ngono ae teman-teman, kok dilanjut nih video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juas.